kunci utamane kudu rukun. Kerukunan adalah merupakan pilar utama dalam pernikahan. Rukun niku penting. Janji manten gelem rukun, janji suami istri iso rukun, apa sing dikepingini dituruti dening Gusti Allah. Napa sing dicita-citakno dituruti dening Gusti Allah. Allah piyambak sing janji, ana salisu syarikaini malam yakhun ahaduhuma ahadahu. Aku siap dampingi wong loro sing gelem rukun, janji siji ora nyusahno sijine. Kalau ada suami istri wong loro gelem rukun, pengen nopo tak cukupi. Nah, rukun niku iso ndadekno sing gak enak lho malah enak. Apan rukun? No iya ta. Ngono iku lek diomong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harramas sifah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul fattah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh ad-da'i ila sabilin najah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin ruknis salah wa ala alihi wa ashabihi dhawil falah. Amma ba'du. Janabal kurama, para alim, bapak kiai, ibu nyai, para sesepuh, enggang kita ta'zimi, kita suwuni pangestu lan pendungo, pejabat pemerintah, saking sipil, TNI, Polri, sedaya enggang kita hormati, kepala desa, tokoh-tokoh masyarakat, para tamu undangan, enggang minulya, sahibil walimah, panjenenganipun bapak wakian sekalian ibu Marsiah soho keluarga ingkang sinubagya, sahabat-sahabat banser ingkang kita banggaaken, adik-adik santri, bapak ibu, para sederek dulur-dulur kula sedaya jamaah ingkang kula tresnani, kula hormati, rahimakumullah. Kita dongaaken mugi-mugi nikahipun dirahmati, dibarokai, lan diridhoi Gusti Allah. Mugi-mugi keluarganipun pinaringan barokah. Mugi-mugi jejodhoanipun langgeng mulai donya ngantos benjang wonten ing swarga. Kados ayat Quran, hum wa azwajuhum fi dhilalin 'alal araiki muttaqiun lahum fiha faqihatu wa lahum ma yad'un salamun qawlam mir rabbir rahim. Dongane manten sing leres ngoten niku cara Islam, cara tuntunane Kanjeng Nabi. Muga-muga jejodhoane langgeng mulai donya ngantos swarga. Tiyang Jawi niku kadang-kadang nek ndongakne nganten aneh.
mungkin jenengan nggih nate kepireng ana manten didongakno muga-muga iso jejodohan kaya Mimi lan Mintuna. Muga-muga jejodohane ngantos kagen-kagen lan ninen-ninen. Kula babar pisan ora setuju. Jodoh niku nek ngantos kagen-kagen ninen-ninen berarti jodoh ngantos tua, ngantos mati, tendonya mawon niku mboten dugi suwarga. Soale ten suwarga mboten wonten wong tua, ten suwarga mboten wonten kagen-kagen ninen-ninen. Ten suwarga niku sedaya balik enom. Senajan tendonya umure ngantos tua 100 tahun punjul, benjang nek dadi penduduk suwarga balik enom mele. Dadi sampeyan-sampeyan iki nek sida ana suwarga, nek sida benjing enom kabeh. Mboten wonten penduduk suwarga kewut. Mboten wonten. Mulane ten suwarga ora ana kagen-kagen nine-nine. Enom kabeh. Kula mboten setuju nek didongakne dadi jodoh kados ngantos kagen-kagen nine-nine. Apa maneh didongakno muga-muga jejodohane kaya Mimi lan Mintuna. Malah mboten bener. Cobi sinten sing sumerep Mimi lan Mintuna niku sapa? Tokoh napa? Kok didamel donga? Sinten sing ngertos? Nabi nggih mboten. Apa ana Nabi Mimi lan Mintuna alaihi wassalam? Sahabat nggih mboten. Wali nggih mboten. Ponakane kiai wae logak. Ngono kok digawe donga. Makanya akhirnya kesimpulan kula, ndongakno manten kaya Mimi lan Mintuna iku tunggale didongakno muga-muga kaya Kaseni lan Kasena, Sumini lan Sumana, Parni lan Parna, Ngateni lan Ngatena, Yuni lan Yono. Makanya sampean lek ndongakno aja ngono. Gak pas. Nek cara Islam niku nggih didongakno muga-muga dirahmati, dibarokahi, diridoni Gusti Allah. Muga-muga barokah. Muga-muga dadi jodho mulai donya tekan swarga. Allahumma sholli ala Muhammad. Ora kaya dirimu. Cita-cita dangdutan. Cita-cita jaranan bantengan niki cita-citane saya niki almarhumah ngantos kapundhutipun dawah bakda ndereke ngaji niku alamat kapundhute saya. Lah sampeyan kira-kira sok matine pas mari lapo? Oh, gak ero. Para bapak, para ibu, para sederek, dulur-dulur kula, mantene didongakne supaya pikantuk rahmat barokah lan ridhanipun Allah, supaya saged dados jejodohan mulai donya ngantos swarga. Kunci utamane udur rukun. Kerukunan adalah merupakan pilar utama dalam pernikahan. Rukun niku penting. Janji manten gelem rukun, janji suami istri iso rukun, apa sing dikepingini dituruti dening Gusti Allah. Napa sing dicita-citakno dituruti dening Gusti Allah. Allah piyambak sing janji
ana thalithu syarikaini ma lam yakhun ahaduhuma ahadahum. Aku siap dampingi wong loro sing gelem rukun, janji siji ora nyusahno sijine. Kalau ada suami istri wong loro gelem rukun, pengen apa tak cukupi, butuh apa tak penuhi, pokoke sing siji ora nyusahno sijine. Suami tidak menyusahkan istrinya, istri tidak menyusahkan suaminya. Nun sewu, kadang ana wong lanang senengane nyusahno bojone. Janji mari lunga teko njaba muleh sing diceritakno iki wong wedok-wedok ayu. Ana wong lanang ngono iku. Pokok kapan mari lunga muleh toto oma, sing diceritakno iki wong wedok ayu-ayu. Dek, aku mondok pasar dik ketemu wong wedok ayu. Ya bener wis rondo tapi gorong duwe anak. Ayu. Ketoke cara dadi bojoku ya cocok. Tapi ya apa maneh dik aku sekadung oleh awakmu, elek-elek ya wis tak telateni. Ya wong wedok nek diomongi ngono ya terus megap-megap. Ambekane sengik-ngik-ngik. Kaya iwak lohan. Ana wong wedok iku omongane alus kadang-kadang, tapi gak njogo perasaane wong lanang. Ketoke nek ngomong ya alus, tapi gak njogo perasaane wong lanang. Mas-mas, apa dek? Nasibe wong kok gak padha ya, Mas ya. Iya, dek, lapo? Lah iya, Mas. Misananku dirabi wong sogeh. Mbak Yuku Mas dirabi wong soge, malah koncoku sik ana telung wulan dirabi wong soge nang ganteng. Aku kok tiba oleh sampean sih Mas. Wis rupane elek gak gablek duwe. Aku yo gak nelongso Mas, aku yo sadar iki takdirku. Dongakno Mas yo muga-muga aku iso tabah menghadapi sampean. Wong lanang diomongi ngono yo ndingkluk ae mengheningkan cipta. Suwe-suwe ngenes, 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 terus kematen. Nah, ibu bapak, khususnya mantan kekale, rukun niku gak gampang. Rukun niku angel. Ana wong padha pintere nang gak rukun. Enten mboten kira-kira? Padha pintere tapi gak rukun. Apa mergo kurang pinter? Boten. Ancen rukun niku angel. Ana wong padha tuwane gak rukun. Apa mergo kurang tuwa? Boten. Tuwane ya wis. Tapi ancen rukun niku angel. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate gadah sahabat wong loro padha apike tapi gak rukun. Kanjeng Nabi susah. Kanjeng Nabi nggih pun berusaha ya apa carane supaya sahabat loro iku iso rukun. Panggah gak rukun. Padahal Kanjeng Nabi wis berusaha merukunkan. Ya apa supaya wong loro sing padha apike iku iso rukun. Ternyata gak iso, Bapak Ibu. Kanjeng Nabi mikir prihatin, akhirnya diarem-arem ambek Gusti Allah. Innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi may yasha. Law anfaqta ma fil ardi jami'a ma allafta baina qulubihim walakinallaha allafa bainahum. Muhammad, sing iso maringi hidayah nang wong iku cuma aku. Awakmu gak iso nyuduhno wong sing muk senengi. Muhammad, umpama donya sak isine mbok entekno gawe bandani wong sing gak rukun supaya dadi rukun,
awakmu gak bakal iso. Walaupun dunyo saisine entek mbok gawe bondo. Ancen rukun niku angel. Mulane membina kerukunan wajib didahulukan lek kepingin rumah tanggaiku bahagia. Lek kepingin rumah tanggaiku barokah. Mergo sing iso ndadekno rukun namung Gusti Allah. Sehingga kula sampeyan dalu niki disuwun kanthi sanget dening Pak Wagian sekalian Ibu Marsia. Derek-derek dongakno manten kekale. Muga-muga saged rukun selawase. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nah, rukun niku iso ndadekno sing gak enak ngono malah enak. Apan rukun? No iya. Ngono iku lek diomong. Sing asale gak enak ngono malah enak nek gelem rukun. Ayo coba ibu-ibu sampean nango dapur. Ono ta bumbu dapur sing rasane enak apa nijen-nijen? Gak ono. Lombok gak enak. Uyah gak enak. Terasi gak enak. Makane gak ono wong gado terasi. Gak enak iku apa nijen-nijen. Tapi nyatane kok ono sambel enak. Padahal bahane toko barang-barang sing gak enak. Oh gak enak tambah gak enak tambah gak enak kok iso dadi enak. Iku mergo rukun. Wong lanang nang dimbarno ijen napa anane ya gak enak. Bingung dililang liling barangnya. Iki tak apakno ya kok polahe koyo ngene. Tak uklek-uklek tak tutuki. Bingung. Wong wedok dimbarno ijen apa anane ya gak enak. Oh ngapa ngopo tak apakno ya iki mosok tak kebuti ya gak enak apan podo ijene. Coba nek digathukno lak enak nggih mboten lho ya temen apan digathukno ya enak. Lah iso gathukno iku syarate kudu rukun. Lek gak rukun iso gathukno. Yo kok rasakno gathuk. Kesenggol lek kire-kire kok. Apan gak rukun. Yo rukun niku iso ndadekno sing abot malah enteng. Embo. Ono gang ciut dalan lho gang ciut apan masyarakate rukun-rukun krasa jembar krasa ombo masih melaku padha meli pire simpangane pepet-pepetan nanti nanti mbak nanti blonca ya apa saiki ada bangkang iso ketok jembar dalan ombo. Apan masyarakate gak gelem do rukun, sesek, krasa ciut. Mlaku simpangan ngono sing setuk madhep mrono situke madhep mrono, nang padha mlengose jaran. Wedhus. Sak kampung iso dadi kebun binatang kabeh. Eh. Amben tempat tidur ambane lho padha panggung. Tapi sak bojone nang gak rukun, sesek. Temen ya. Masih amben nggon turu lho ambane padha panggung. Lanang wedok sak bojone nang gak rukun, sesek. Wong kate mapan turu iso sikut-sikutan. Rodok merono ngono. Jare sing lanang, rodok merono kon. Kelekmu ya kecute gak merono. Jare sing wedok, ya awakmu sing merono. Ababmu biasin kotak-kotak.
aku nduk kene terus semaput. Akhire turu padha nduk pipi sik situ nduk pinggir kono situ pinggir kono. Jam 2 bengi jeblok jare. Amben nombo iso dadi sesek mergo gak rukun. Tapi nek gelem rukun, amben ciyut krasa jembar. Ono amben ya ambane cuma setengah meter. Engkate mapan turu sing lanang bingung, Dik. Amben setengah meter lah gak kamu Dik gawe turu wong loro. Sing wedok nyantai nek jawab, "Ya kamu, Cak." Kono gak kamat barang. Sing wedok sing lanang tambah bingung. Lah carane ya apa, Dik? Ya gampang sih, ya diakal. Ya koyo winginane iko. Ya sampean kok ndukur aku kok ngisor. Kamat to. Mergo tarik sing ditarik lu apane paham lah iya pokoknya nek gelem rukun nih enak. Allahumma sholli ala Muhammad. Betane donga iku malah dadi rukun. Kadang ana kok wis gerang nang gak rukun ngono. Wis anak-anak nang gak rukun, enten mboten? Lho ya. Sing sering sampean gak rukun karo bojone sing paling sering perkara apa, Bu? Dhuwit. Perkara belanja. Saman rumangsa blonjone kurang. Lah bapak-bapak rumangsa duweke wis dikekno kabeh. Ya mbuh. Menungsa asline gak iso apa-apa. Wong tampa rejo iku asline gak iso apa-apa. Lah ndonga iku gandulan nanggone sing iso apa-apa ya iku Gusti Allah. Pas gak iso kanggone menungso iku asli gak iso. Iso iku coba. Mulane akeh wong blai, akeh wong ciloko gara-gara rumangsa iso terus uripe sembrono ciloko. Dekne lho rumangsa iso terus sembrono gak gelem donga lali gak gelem gandulan nanggone sing iso gak gelem gandulan nang Gusti Allah. Akeh wong blai gara-gara rumangsa iso. Akeh wong selamet mergo rumangsa gak iso terus uripe hati-hati gandulan terus nang sing iso gandulan terus nang Gusti Allah. Mangkane wong mukmin kate lapo mesti ndonga. Gandulan nang Allah. Wong kate metu teko omah yo bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkaltu 'alallah la haula wala quwwata illa billah. Kate numpak kendaraan bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wama kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibun. Bismillahir majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Nah, kata turu ya bismillahirrahmanirrahim bismika Allahumma ahya wa bika amut. Kata nang WC ya bismillahirrahmanirrahim Allahumma inni a'udzubika minal khubuthil makhbuthil sinnasi minasyaitonir rajim. Kata kumpul bojo ya bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabana. Kok disorai kumpulnya kate lapo, kate mangan bareng. Musama nu pikirane ngono kok. Apa ono wong ngomong kumpul bojo terus pikirane ngono iku. Kumpule kate mangan bareng. Dungane gak ya Allahumma barik lana fi marzak tanah. Manane aja sampe ninggal donga. Lah donga iki gak kudu bahasa Arab. Boso apa wae sing penting donga, Allah paham.
Mangkate kumpul bojo, nek iso kaya sing diulang ngono Kanjeng Nabi, cok lali. Allahumma jannibna syaitan wa jannibish syaitana ma razaqtana. Niku lek sampean waca kate kumpul bojo, lamun ditakdir gadah putra, lamun ditakdir duwe anak, anak gak gampang kena godane setan, anak gak gampang dikalahno setan. Api-api anake. Lah anakmu nuwakal nakal, anjene dirimu lek ngono iku moro metingkring ae. Gatek ndonga. Celingkrak, celingkrik. Petingkrang, petingkring. Gatek ndonga. Rungokno, eh wong lanang-lanang yuk. Wong kumpul bojo nang gak ndonga. Rungokno, Pak. Eh, direwangi setan. Niku ana hadise gak ngawur. Dadi setan niku manggon nang bolongane pentungmu. Manggon ndok kono. Nyembuh arek iku. Manggon ndok bolongane. Kentesmu iku. Terus ngrewangi dirimu, garap bojomu. Yo anake mengandung setan. Mau kebayang enggak? Lho jere sing wedok enak jir. Astagfirullahaladzim. Direwangi setan. Donga njaluk perlindungan teko Allah. Muga-muga direksa teko godane setan. Lha nek gak iso iku ya apa? Ya sak isomu lah pokoke. Woi, apa maneh? Taman lek gelem wudu dhisik. Mari ngono salat. Gak akeh-akeh rong rakaat. Sak bojone salat rong rakaat. Mari salat ya ojo langsung. Ya wiridan sik. Ya maca surat Yasin ping 7. Surat Waqiah ping 7. Ar-Rahman ping 7. Mari ngono ya latif ya latif ya latif ya latif 9999. Ya. Niku lek sampean lakoni insyaallah gak sida. Ngono. Heh, nek gak iso dongae gak apal, ya cara Jawa gak apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah Gusti, kula badhe ngonoan. Nyuwun panjenengan reksa saking godane setan lan mugi panjenengan dadosaken keturunan ingkang sae. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.